Tradisi nyadran bolo. Nyadran dina iki panggone nang Pepunden Dusun Jegong, Kecamatan Wilangan. Tradisi iki wis turun-temurun minangka rasa syukure warga desa iki dadi desa sing gemah ripah loh jinawi. Kaping pindhone nguri-nguri budaya sing wis ana, kaping telune ngurmati leluhur, ngelingi jasa para leluhur sing babat desa iki. Kaping papate tradisi ngirim donga gawe para leluhure awake dhewe sing wis kabundhut dening Gusti Allah. Lan kaping limone ya gawe njalin silaturahmi, ngraketne hubungan antara warga ben padha guyub rukun. Ning enek sing beda nyadran taun iki. Biasane bar selamatan lan kirim donga ngene iki dienekne pagelaran ringgit wacucal utawa wayang kulit sedina sewengi. Dadi dina iki mau dinane ketepaan nemoni dina sing apik itungane, mangkane dienekne nyadran cilik. Lah sok ben bulan Sapar kuwi tepate tanggal 8 bulan 8 2020 arep dienekne nyadran gedhen kaya biasane lan ditanggapne pagelaran wayang kulit sedina sedalu. Muga-muga desa iki dadi desa sing gemah ripah loh jinawi lan tansah guyub rukun.